Para babreso pesisir ingkang wonten ing Bantul sami risak abrasi kalebet vegetasi cemara udang ingkang tumut rungkat lan pejah. Rahayunipun ing pesisir Pandansari, vegetasi cemara udang minangka win barrier menika tasih wetah lan asri sinaosa wonten ing ingkang garing. Kasili pun olah tetanen yang lalatan pesisir bantul mekaten buten sakit uwal saking agengi pun mumpangat tanaman cemoro udang ingkang kang tipun wind barrier utawi taneman yang kang kangge kange nyangi angin, yang kang sakit olah tetanen. Lalatan bantul pancan dados lumbung pangan ingkang gadah kalenggan piyambak ing tengah yang peta lalatan yang kang ngasilakan taneman pangan ing lalatan di menawi dipuntingi saking kawun tenan geografi sipun, mutens doyo lalatan ing bantul mekaten subur, lan sakitipun tatus lahan olah tetanen. Jelaran, kadang lahan gesek ingkang sumebar sumubar ing sak panjang pesisir kitul. Nanging jumbuh kalian mekaring teknologi, sarto corot tetanen ingkang kang lestantunipun lingkungan, milo dipun patusi corot katus pundi, lahan gesek menikosa ketipun tanemi, lan beto asil ingkang sae. Salah setunggalipun inggih menika lumantar Nanem Cemmara udanging yang sepanjang yangg pesisir kanti tujuan kejawi kangge ngjemmaikan lalaatan ugi kangge win barrier olah tetanen engkang sakit nyaggi kegiatan angin engkang beto kandetan sarem. Engkang usananipun, ugi sakit ngerisak tanaman budidaya credoho Nanam Cemoro ngkag sampun kawitan dasanan tahun Kapengker menika kayyotakim betok asil ngkang sae. Kayekti lahan geik pesisir kidul tumugi wekdal sakiko, Sa dipun kemonah kandesai. Keporo, malah asilipun ukilangkung langkung kadah kappendengaken kalian-lahan konvensional, Jaan ginaakan rabuk kandang. Minongka media utaminipun. Tanpo wontenipun win barrier tanaman cemoro udang menika, Kadang tani boten sakitt mudidaya, maneka werni tanaman pangan kandesai.